Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Tentunya pengedar narkoba itu aktif nanti tok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri, pengedar narkoba, pornografi nunggu iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika. Beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh mboten. Ngenteni takdir. Ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nek duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mana kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing suke-suke tak omong. Kowe nak ndek dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan niku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu kok omah ben masjid. Wah bisa ana Pak Kaji kok tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek-elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibeto, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, saya tidak tak pakai. Ke pas nyampe umroh mbek kula dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelumanan 200 juta, wis go anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan ngaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor atau ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sampeyan tak ceritani ya, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih ra pantes, pantesnya adol kondom. Begitu juga wis dadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantesnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suge-suge wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling, kula cerita nggih, mboten kultus niki kula cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil wala-wala zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Ali. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Ali itu mau dijual itu enggak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana Pak Kaji ape kaji nganti tanahe didol wong ra Islam niku, kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam.
Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan ya, didol ning gone wong ra jelas, Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing gawa alfiyah senajan sampe rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak ndek dhuwit niku Gus los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Mbake kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala ya ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbek adat grudak-gruduk wis trauma. Wis digosowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, nggo ning kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuridullah bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sufyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok itu. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Wah nek ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendho-gendhone. Mulane sampeyan kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah Tuban park-park kono jek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ke Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Za'faron, buah kono tasbih gudi cilik sedengan ana kabeh kok. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah. Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Nah teng Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Iki kula nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku
Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabikul apa? Hayat. Lalu kalau terus tak kena gitu, mazhab guru kulo Kiai Maimun Pak. Nah, tentu yang berdikaji, dia ada lobo cuma adol tanah dan mikiratan, buat adol sopo, misalnya buat adol wong non muslim, juga ada orang kaji. Ini sebenarnya tinggu barang rap bener sing dosa sopo. Artinya podo-podo tetap kaji, oke lah didol yang podo Pak kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggobar ora meriang Pak kaji ini. Paham? Saiki tanah digunakan apa? Bar ora meriang. Gak iso dek ning ngelah. Penting aku ora melo-melo lho. Ora melo-melo piye? Iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye. Itu akibat dekne ora tau gelem. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muharram. Wong soleh kudu menarik. Jadi sampai wong dolim kurama, pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener, niku rak ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum. Paham ya tadi. Fabima rahmatin minallahi lintalahum mat. Atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangkeran. Itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu. Maksudnya wis sigoten itu ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikowawal wong kesangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru glori ini gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan ini alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya. Dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musala, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul go alfiyah, go takrib, go paham, go ora pokoke digawa ngalor ngidul. Mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalian. Ya kaya wong sudah nampil go tasbih. Mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh. Menurut terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamil kang mengko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikeki berita seneng bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekeki ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikeki ancaman peringatan benar iklan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna. Kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsira apa fi'il ku ing dawuh Qur'anan faraqna. Nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran. Nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran muharraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun.
Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Quran ala nasi ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas. Dadi uzlah ku haram. Uzlah itu tengah tiktok, mboten usah fisik. Wong alim ku haram uzlah. Nek ora alim lah gak padha ana gunane. Tapi nek pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Dikatus kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento tapi arep-arep rahmat ke manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas ngene alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyabamu supaya paham sapa nasu ing Quran. Wa nazalahu lan rono ing sundu ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aula tu'minu imano sira kabeh bihi lan Quran aula tu'minu ta ora iman sira kabeh tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil abkon. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa ana sing jenggot teman-teman. Dagu janggut no dagu nggih sujatan khalis sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lahu bersihna lahu maring Allah an fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautuse kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la mafulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh lil atqan main pira-pira dagu yapkuna hale padha nangis sapa ngakeh atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngakeh Quran khusuan ing khusu tawadhu'an dikse tawadu lillahi ta'ala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul iku donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Jadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Faqalu mongko padha ngucap sapa wong musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 90. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yaitu ilahan apa? Yaqulu donga sapa nabi ya Allah ya Rahman terus jare wong kafir yanhana anak budak ilahen. Nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad yaitu iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahu maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ayya hadin ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tat ugawe donga sira fa wa mengko te donga hasanun bagus dalan nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama hati kese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani uta awalan Rahmanu min hadhi setengah sanging al asmaul husna fa innaha mengko satane al asmaul husna kama fil hadis. Ini tenan, jadi kalau mungkin bakal ngaji langsung ya, supaya ini di rumah tenan, mungkin menangi waktu ini.
Kama fil hadis itu Allahul ladzi la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim. Ini termasuk sifat paling diulang-ulang, sifat Rahman nanggalan apa? Rahman paling banyak diulang. Al-Malik, nggih, zat sing miliki. Niki kula terangno secara syariat mawon nggih. Kalau secara hakikat itu selain sampean ramakome tak pikir ya rapat. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejati. Ya kados wau, kalau dari awal kowe di dhuwit yakin iku dhuwit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Ya, terus pekar al-usbu. Nggon pangonan, nggih, wal kala. Sing kula perlu terangno mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Nggih kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran ini wong nasional. Pak terangno Den. Andai kan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu, asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek kowe nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha wae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya pamit itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare WM. Lah ora melok gawe kok dipune tanah wong lah gasap liwate. Napa? Gasap napa? Makanya kula nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al-asmaul husna al-malik, bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al-malik, kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngeten nggih, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berhasil sampean ya wae pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum, ora muni ya malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya Malik, jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah, mbok kena kula lah malah do kono. Wah, parah meneh. Senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne. Bangune pangeran pesugiat. Artinya kita saat melafadzkan Malik itu melahirkan sifat-sifat derma. Karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa taala. Ben ra tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Quddus, zat sing suci.
Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar maknane iki. Al Qudus zat sing suci. Assalamu sing selamat. Maksudnya wis ora usah kuwatir gitu pengiran. Ora bakal mati, selamat terus. Wah, aman. Allahumma antas salam wa minkas salam. Wa ilaika ya'udus salam. Hayyina rabbana napa bisalam. Al mukmin kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman, sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin itu apa sing mudah dipercaya keberadaannya. Al muhaimin dat sing agung sing kuat. Biasanya kiai-kiai namanya muhaimin itu sing kuat sing agung. Al aziz dat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti nak manane aziz itu la yaghlibu napa sayun nggih. Yang tidak terkalahkan. Al jabbar dat sing angkuh, sing sombong. Berarti pangeran sopan santun melas ya loro. Gaya di pangeran sombong. Sombong ku apik gak pangeran napa? Al mutakabbir ya sing sombong, jabar sing tukang meksa al mutakabbir tur sing sombong sing tukang meksa artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al khaliq sing menciptakan. Mulane iki kula tak cerita tapi aja lebokno ati, haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak, dadi ora senam ati tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih marjen urusan munajat, urusan salat itu lebokno ati. Iku urusan senam otak. Ada lebokno utak ta ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan sing sombong. Niku wonten cerita wong Mu'tazilah debat dengan ahli sunnah. Cara Mu'tazilah, apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa ta setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapian ngarepno keelekan. Nangko ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman. Tapi Allah gawe Abu Jahal iku kafir. Karpir tetep kafir wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jarene ahli sunnah, cara ahli sunnah kan pakem, khairihi wa syarrihi minawa, apik elek kabeh kersane Allah. Akhire mujib bantah, fa kaifa arada amron wa nahahu wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah, saiki ngene, keapian mbek keaning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah jujur, ya elekan. Lah berarti pangeran nak kalah. Mergo pangeran ngarepno keapian, keelekan luwe ha. Berarti kowe udah pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampaian. Mu'tazilah yang mikir, ya nak ngono ya sakake pangeran. Maksudnya sakane kan kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Jadi disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhirnya ana pergulatan Tuhan buruk dan Tuhan baik. Terus kok film Kerasakti. Ya paham. Artinya ngeten nyanyiane Mu'tazilah be ahli sunnah sing ahli sunnah ya ora iso nerangno fa kaifa arada amron wa naha anhu wa naha amron wa arada. Mu'tazilah ya ora iso ya ora trimo dekne darani di Mu'tazilah ya ora iso ya ora trimo dekne darani di pangeran kalah. Jika di alam raya ini ada yang tidak digedaki Allah, idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu jari ahli sunnah. Berarti yang alam raya ini banyak sesuatu yang terjadi tanpa kendali itu Tuhan. Nah, pangeran ra ngersakno berarti agak melok-melok. Jebule sing pangeran ora melok-melok luwe akeh. Berarti pangeran nak kalah. Nah, daripada darani pangeran ora kalah tok muni khairihi wa syarrihi minawa. Senajan to kita ora tau paham maksudnya minawa ku piye ora paham. Karena kita punya adab. Masa Allah ngarepno elek, iki ora tau paham. Mbok wali sundul langit tetep ora paham. Mergo dekne roh nek Allah layak murubil fasa. Kabeh wong Islam mak roh nek Allah ora bakal ngersak apa ngongkon barang Tapi kon meyakini khairihi wa syarrihi. Jadi kita lah nganti mati ora paham. Nah sampean takoki, lho Gus piye kok ora pahamno? Lho manusa ora paham ku biasa to pancen manusa. Lah anak pangeran ora paham lagi aneh mrene ora takoki tiang-tiang. Kowe kok goblok nek jenenge manusa ora paham
Mana ada urusan abot, kowe ora bojo merengut kadang ra paham sebab apa kok merengut. Kowe kadang kowe ora paham. Mau iku urusan bojoe kadang kowe ora paham, pemene iki urusan gede, urusan pengen. Ora paham tuh bagian sangka kudrahe manusa, ora usah nyesal temen-temen. Paham ya? Justru kowe maksa paham iku jenenge sombong. Wong bakate ra paham kok maksa napa? Paham. Mulane ulama-ulama riyen sering ngendikan min ilmir rajuli ayyaqula lima la ya'lam wallahu a'lam. Termasuk wong alim ciri utamane nek ora roh muni wallahu a'lam. Mulane Imam Suyuti mau resiko. Imam Suyuti ya roh kaya Yasin ana ulama sing nyikat ya ayyuhal insan ya roh dene. Tapi daripada resiko muni Allah a'lamu bi muradihi bidzalik aman dene. Sakjane ya roh, masa sak Imam Suyuti ra roh. Yasin ono sing nafsiri ya ayyuhal insan toha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Imam Suyuti mau resiko soalnya anggere ana ngono-ngono iku ya Allah alamu bi muradi bila kadang ya ana kiai sing sinis wis suwe. Lah ya ana kiai sing sinis anggere maca wis suwe nang ngono iku. Tapi dari Imam Suyuti cek sugeng. Lah timbang kowe nebak sok intelek apa mesti bener e? Pangeran juga tebak-tebakan. Bangune kupon tapi lu gue nafsiri Yasin aja insan itu tebak-tebakan apa yakin nak bener? Tebak-tebakan. Bangunnya pangeran kupon tapi bukan apa? Tebak-tebakan. Lah ini penting ya kalau aturakan. Makanya itu rasa lebokno ati, gue senam otak, gue senam apa? Otak. Jadi kayak debat ahli sunnah be Mu'tazilah. Nu rame. Nganti sakniki. Nanti sakniki keyakinan ahli sunnah kok khairihi wa syarrihi min Allah. Nak takoki tapi mosok Allah ngersakno barang elek. Wa alam ngono tok jawabane. Paham ya, alam menangan, napa? Menangan. Jadi bang muni aku ora paham kan sawangane dekne goblok. Lah namine pangeran pinter wis bar, napa? Makanya ada min fikhir rajuli ayyaqula lima la ya'lam Allahu napa? Alam. Jadi malah wala taqfu ma laisa laka fihi ilm. Nah kira-kira ora paham ada. Wong sak Nabi Musa mau keliru damuk pangeran. Kanjeng Nabi Nabi Muhammad tau pede dinyak pangeran disalahno. Nabi Musa nu pidato teng Bani Israil. Nabi Musa nabi paling melepuk, paling napa? Melepuk. Wonten tiyang Bani Israil takok, "Man a'lamur rajuli?" Wong paling pinter sakniku sinten? Jawab Nabi Musa, "Anak ya aku." Lah niku tengene hadis-hadis sahih pangeran tersinggung. Islam yaruddal ilma ilaihi. Tengene kitab-kitab diterangno Islam yaruddal ilma ilaihi. Kudune pas ditakoki ngono Nabi Musa muni sing paling pinter pangeran. Pangeran tersinggung. Akhirnya pangeran, "Hei Musa, innali abdan wa a'lama minka." Aku duwe wong sing luwih pinter timbang. Nah, Musa cek gak trimo wong kok luwih pinter timbang dekne. Kula saged ketemu Gus. Kadene cek pengen ngetes. Dadi dekne golek iku ora ape tunduk asline. Kok pengen apa? Ngetes. Kok ana wong luwih pinter timbang napa? Dekne. Wah apa deh, dijak senam otak, jak tebak-tebakan kalah dekne beda-beda. Sak urip-uripe dijak tebak-tebakan. Nabi Khidir pancen tukang terus sakniki kaya pemain kaya itu sirkus otak ngono, senam napa? Otak. Cuma niku ora sirkus kaya macan tapi sirkus napa? Otak. Dijak mlaku-mlaku ning laut. Wes praune iku tumpangan, mlaku-mlaku suwi, misale cara ning Surabaya apa ning Madura. Kere ra nggo dhuwit. Nabi Musa mek Khidir padha kerene, padha-padha ora nggo napa? Dhuwit. Kowe ketemu kere pancen dites tenan. Mulane nganti saiki dadi mitos ciri utama wong mlaku-mlaku tarekah kudu ra sangu ya ana mitos mergo Nabi Musa pas dididik Nabi Khidir syaratnya ora oleh napa? Sangu. Ora oleh bukan berarti ra duwe lho, dhisik ora oleh lho. Hasil akhire mlaku-mlaku. Cara mriki ape nyebrang pulau sono wong melarat sakake. Monggo nak badhe numpang. Nabi Khidir seneng ya numpang, nyerandi dhuwit. Bareng numpang tok tengah perjalanan praune dirusak. Mbek napa? Nabi Khidir dirusak. Nabi sang guru digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Wis digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Jare Nabi Khidir sampe tak omongi, kowe iku ora level lem memahami aku. Inna kalantas tadi ama ya napa? Sabro. Cek dinya wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Ilmu ora cukup go memahami aku. Siapane terjemahan bebasnya wa kaifa seperti tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Siapane ilmu ora cukup go memahami apa? Meneng Nabi Musa sekali. Bareng tenan jebule nang tengah perjalanan ku ana perompak nggih, ana perompak, ana rampok.
kabeh perahu sing apik-apik dirampok. Mergo nak barang apik menarik. Pas perahu Nabi Khidir, perahu pancen rusak. Akhirnya dilolosno. Paham ya? Itu sing disebut ammas safinatu fakanat ismasakina ya'maluna fil bahri fa'aradtu an aiba. Mulane perahu iki tak rusak, tak gawe app. Tak gawe app, tak gawe rusak. Mergo wa kana wara'ahum maliku ya'khudhu kullasafinatin husba. Mergo engko ana raja lewat instruksine ana perampok-perampok sing nak perahu apik dirampok. Mulane ulama-ulama teng tafsir-tafsir kullasafinatin ay sholihatin sing napa apik. Kowe roh tujuane tak rusak ngoten. Nah, gara-gara bareng dicek kok rusak. Cara saiki spione ra ono. Apa-apane ra ono kan gak tertarik to. Penjahat ki butuh menarik. Akhirnya lolos gak tak rampok. Walhasil akhirnya Nabi Musa nyerah. Sematur ya Allah pancen wonten tiyang sing luwih pinter timbang. Terus jare Nabi Khidir ora aku ndek ilmu sing kowe ra roh. Lah kowe ndek ilmu sing aku ra roh. Akhirnya satu-satu. Direm-rem pangeran. Lah pangeran itu duwe ngoten niku. Hingga detik ini pangeran masih punya sunnah tebak-tebakan. Apa yang kita alami kita tidak tahu. Misalnya kula sering ditakoki, "Kenapa Gus rata-rata ngalim ndak anak kiai?" Kan yo ora adil, mosok ora anak kiai ra iso ngalim. Ya tak jawab ngeten. Ya ana anak kiai ra ngalim, cuma kadang sing kuat dadi kiai sing anak kiai. Lah ngono kuwi sak wong cilik Gus sampe dadi wong alim ra iso ngene. Timbang masyarakat di kiai ini wong ora anak kiai iku wis siap sing padha-padha anak kiai. Kowe aja mikir awakmu tok. Ketika wong alim ora anak kiai dadi ngalim itu sah. Tapi masyarakat ndak mesti siap ya menerima kiai sing ora anake kiai tenan ora kiai musala maksudnya kiai tenan maksudnya. Artinya begini loh. Masyarakat lebih terhormat lho nggih masyarakat lebih terhormat nak di kiai ini sing anake kiai. Sebetulnya Allah bisa saja bikin Nabi Muhammad anake Karmin Karlan, Ibrahim anake Sukaji tah Kamto. Tapi masyarakat lebih terhormat saat nabinya ini bernasab. Artinya apa? Allah gawe nabi bernasab yang ngergani masyarakat. Paham ya apa? Begitu juga kenapa nabi kabeh kok ganteng? Apa wong elek ra iso saleh, iso wong elek saleh. Tapi masyarakat wis siap dipimpin wong ganteng timbang wong elek. Lho ndak itu apa tetep gak ada siri-siri ngoten tetep gak ada. Senenganem kok mikir awam dhewe, mikir perasaane masyarakat to kowe awam dhewe. Kowe jare wong cilik kok mikir awam dhewe. Lho misale sampean duwe mursyid, nggo wanteng raine putih, wis kados zaman Mbak Asrori, nggo wanteng raine putih kan seneng. Soale gitu mursyid perwiteng ndek puesek. Ya ndak apa-apa, beliau tetap wong soleh, tapi tetap luwih siap nak nggo wanteng raine bersinar. Paham? Kaya terus misalnya masyarakat luwih siap darani Mbah Hamid Pasuruan Wali, nggo wanteng raine berseri-seri. Wong YouTube yo kelasé tenan. Ya misalnya ku perwiteng ndek puesek, aja jajal gitu. Ya iso wae, makanya nak wong ngeten iki soleh tok tapi ora usah bisi mimpin, paham ya? Artinya nek serapati ganteng ya soleh tok tapi ora usah bisi napa? Mimpin. Masyarakat ora mesti siap lho. Wes Indonesia lah, kowe di Presiden Pak Harto tetep ana banggane mergo ganteng. SBY mergo ganteng. Jajal misalnya pinter lah, ndak welek kriting pesek. Misalnya konferensi internasional terus juwejer Presiden Eropa pendek deh. Waduh presidenku. Paham? Dadi anggap ae takdire sing ganteng dadi presiden regane masa. Bukan berarti kita anti sing gak ganteng, mboten masalah. Maksudnya ana hikmah ini kalau cerita, sampean wis ora usah takok to kersane pangeran kene apa, gawe sunah ngono kabeh ana hikmah. Paham ya? Dan wong ngerti lah nek pangeran ku duwe kersa wis dipikir, wong dadi pangeran wis suwe warai. Mulane pangeran nek diwari wong ora trima. Wonten ayat sing tentang niku. Kul atu alimuna wa napa bidinikum. Pangeran kok ulang urusan apa? Agama. Sing gawe agama pangeran dipewarai. Loh coba misalnya itu tidak hanya ulama loh ya, presiden juga begitu. Kita tahu di Presiden Soekarno ibu bare, di Presiden Soeharto ibu bare, SBY bare, akal Presiden Indonesia sing bare. Kan artinya ini podo-podo pinter kan kita luwih bangga kan. Misalnya kita Presiden kuriting ndak besok wirang. Para konferensi ning Eropa bawa pemanasan global bawa kan wong terus darani. Wah itu akibat pemanasan global itu tidak ada. Malah nyoro to kan. Dianggap kaya wong kena radiasi, wae kan malah repot.
Bukan berarti mereka tidak punya kesempatan, gak ada, tapi sebagai jadi soleh dewi, rasa ambisi napa? Lho boten iki nyata, nggih. Napa nyata. Mulane Allah di tradisi kabeh rasul ya min ansabi qaumi. Nggih mesti gak. Kata Said Muhammad ulama terkenal teng Mekah, minggu panteng. Wong sadar tenan. Wong ra wajib Said Muhammad wis yakin adekne wali wong. Minggu panteng turunan. Misalnya alime sak Said Muhammad. Tapi ndek pesek kowe kecewa to, ben nyucup kan yo. Waduh. Misalnya alime padha. Wis walim paham duriyah Nabi gumpal. Mbok nyucup wolak-walik wis ikhlas tenan. Jadi giyathuk. Wong bangga tenan, dipasang ning foto ning omah ya dadi hiasan tenan, Pak. Maksudnya sampean ben sadar hikmahnya kenapa Allah punya sunnah begi. Mboten diskriminatif mboten. Dadi mbok sakniki niku mbok yo padha sadare ngoten mawon, artine padha enake. Lah anak sing rapati ganteng ya mimpine aja kok jalur iku dadi wong saleh tapi gak jalur iku. Misale pakar nuklir ra ganteng Allah, pakar nuklir ra. Ya pakar hortikultura gak ganteng Allah. Omne pakar persilangan hewan ya ora ganteng lah. Tapi Allah pancen gadah sunah. Sehingga ketika Qabil tidak menerima konsep itu dilaknat pangeran. Ke Qabil itu mbek Nabi Adam lewat wahyu kon rabi bojo sing elek kelahiran dunya. Habil sing kelahiran dunya kon rabi sing ayu kelahiran swarga. Qabil gak terima. Kodene barek dentokna napa? Ini pangeran gadah sunah. Sebab itu sampai wonten ayat maka nal mukmini wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa? Minan. Nah Allah di keputusan kita tidak punya pilihan, termasuk keputusan lewat sunnahnya, lewat sunnah. Mulai riya, sama delok film-film Barat, masuk film versi Barat itu nak jenenge raja mesti ganti. Versi Indonesia mulai dhisik anggere jenenge raja gambarannya yo, enggak. Jangan disaiki delalah, dhisik do ganteng. Mbok wong cilik do grutu, ini wong cilik agak kebagian entek oleh grutu, tetep takdire iku ngono. Monggo wis sunahe pangeran. Entek oleh napa? Wong daerah-daerah Ethiopia, daerah Afrika iku ora wong elek-elek. Tetep wong dadi presiden tetep sing paling ganteng. Tapi ganteng dari yang paling elek. Ya ganteng yang Afrika, tapi tetep sing paling napa? Mun kula terusno Al-Khaliq sing menciptakan, Al-Bari nggih sami sing menciptakan, Al-Musawwir sing napa nggih nentukan gambar, nentukan pola, nentukan surah. Al-Ghafar sing akeh nyepurane, Al-Qahar sing akeh maksane, Al-Wahhab sing akeh paringi, Ar-Razzaq sing akeh paring rezeki, Al-Fattah sing buka akeh buka iki, buka rezeki, buka ilmu. Al-Alim kang pirsa, Al-Qabid sing napa nggih, sing kiye kuna nak manane sing gegem maksudnya mboten gegeme Allah niku mboten, Al-Qabid sing iso gawe napa, gawe terbatas. Misale wong rezekine diparingi ora jembar jenenge napa Al-Qabid. Ya besutur rizqa lima yasa napa? Wa yaqdir niku jenenge Al-Qabid. Al-Basit sing jembarno. Al-Khafid sing nginakno. Ar-Rafi' sing ngangkat. Al-Mu'izzu ingkang mulyakno wong liya. Al-Mudhil ingkang nginakno. Lan lagi mulya ya kersane Allah, lagi nggih kersane Allah. Ben nganggep donya iku gampang. As-Sami' sing midhanget. Al-Basir sing nggih mirsani. Al-Hakam sing banget bijake. Al-Adlu ingkang adil. Al-Latif ingkang alus. Al-Khabir ingkang bijak, Al-Halim ingkang napa? Ki kuna namane Aris. Akeh nyepurane, Al-Adzim ingkang agung, Al-Ghafur ingkang akeh nyepurane, Asy-Syakur ingkang akeh matur nuwun. Pangeran udat paling gampang matur nuwun. Dadi ngamal sithike malese pirang. Al-Ali udat ingkang agung, Al-Kabir ingkang ya tegese agung, Al-Hafid ingkang jaga, Al-Muqit ingkang membalas. Muqita maknane bales sing seimbang, Al-Hasib ingkang ngisap, Al-Jalil ingkang agung, Al-Karim ingkang lomo, Ar-Raqib ingkang neliti amal, Al-Mujib ingkang nyebadani donga, Al-Wasi ingkang jembar, Al-Hakim ingkang bijak, Al-Wadud ingkang akeh seneng. Jadi Allah itu mudah disenengi dan mudah seneng. Wong maksiat puluhan tahun tobat rong dina dianggap tobat, padahal maksiatnya puluhan apa tahun. Jadi Allah itu mudah mencintai. Kula nu bangga ya. Kula nu sebagai ulama nu sering donga Al-Wadud. Nggih, innahu rahimu wadud. Kita kadang maksiat jadi gendho itu puluhan tahun, tapi tobat setahun, sampai Allah disenangi. Bahkan kadang karo dina tobat dianggap dadi wong saleh. Padahal maksiatnya puluhan apa? Tahun. Kok Allah itu mudah mencintai. Ya mudah dicintai dan mudah mencintai.
Jin-jin disebut apa? Al-wadud, dat sing mudah mencinta. Mana sampean kudu husnudzon mbek pengen.